Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti Allah ngrahasiakno barang limo di dalam sanjerone perkara limo. Siji, Gusti Allah ngrahasiakno ridane. Di dalam amal perbuatan apik mung siji. Apik siji niku dideleh nggo pirang-pirang keapikan. Nggih. Pomo ana wong kecilik sampai tuwek gak tau nglakoni apik babar pisan. Pas nglakoni apik pisan kok dibarengi ridane Gusti Allah niku eleke ilang pelas. Yo apik siji sing dibarengi ridane Allah niku sing iso ngangkat derajate mlebu dumateng swarga. Iki contoh zaman kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi satu tempo kagungan arta kathah. Kanjeng Nabi niku ngeboti dhateng garwani supaya garwani mboten kangelan. Geniku Nyai Aisyah radhiyallahu anha ditabui Maira, aku saiki duwe-duwe akeh. Duwe iki tak selahno awakmu kabeh. Awakmu nango pasar budak. Goleko budak sing paling larang sesuai karo rego larang nyambut gawe ning legakno ati awakmu tak kongkon golek budak iki supaya uripmu nggo jero rumah tangga iki gak ngrasakno kangelan. Jenengan nggih ngaten bunge. Nggih, Bu, nggih. Masyaallah. Gak ngrasakno kangelan. Wis pira regane kudu hasil kok tuku. Jadi tengrikan niku enten pasar budak. Pasare wong buruh nyambut gawe. Regane dewi-dewi ringkese cerita bareng Nyai Aisyah radhiyallahu anha berangkat datang pasar budak tumbas budak regane ternyata mahal gak peduli larang dituku. Jadi cocok pawongane ya cocok penggaweane dijak wangsul dak dalem ning sampean wis tak subih tak tuku ayo mulih bareng aku nggih daestu wangsul. Nyai Aisyah radhiyallahu anha kali budak dereng sampai tekan dalem. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirawuhi malaikat Jibril alaihi salam.
aja Nabi itu apa malaikat Jibril dua nisewu garwane panjenengan oleh tumbas budak secara lahir loh cocok yo pawongane yo nyambut gawene nuwun sewu jari malaikat Jibril jenengan pun katik ngeman duit sing wis dikain duit ibu dak budak ini mungkin nek pun teko mriki terus terang saestu pun angsal mlebet dalem jenengan cukup ditemoni teng kritis sak badane ditemoni budak niki perlu dimerdekakan dia hilang duit wong dimerdekakan mboten napa-napa malaikat Jibril cuma perlu kula takon kok enten lakon sing kaya ngeten iki terus terus pundi nggih Kanjeng Rasul terus terang mawon budak sing ditumbas garwa jenengan niku lho jenenge niku enten neraka dadi jenenge niku wis go neraka jadi mulane wong ahli neraka niku durung nyemplung nang neraka jenenge wis ana digantung untuk neraka uang ini kudurung lebu suarga dan anjani ahli suarga jeneng ini kudigantung untuk suarga kemuka kalau kali panjenengan dari ahli suarga kabeh jenengnya wis mukono kabeh ya lajeng kanjen Nabi ngendika matur nuwun malaikat Jibril kula tak rundingan kalih estri kula monggo jenabi dawuh awakmu mlebu budak iki kanggo njaba kene nggih budak dalem kanjen Nabi awakmu gak usah susah gak usah bingung-bingung awakmu tak merdeka no gak usah nyambut gawe kok ini tak merdeka no mbok ebate tapi orang kadik dikandani mergokon ahli neraka boten aden lho awakmu tak merdeka no terus pun di kanjeng Nabi kalau enggak ada hutang datang panjenengan gak mau nonton kata gak merdeka itu berarti wis bebas ke hutang jadi awakmu tak ridani langsung mulih subhanallah budak niki wangsul disangoni kurma ajukwa baik mulanya sering kalau cerita no. Kurma ajwa itu gak sembarangan kurma mungkin kalau cerita no. Disangoni kurma ajwa siji hati ini itu saking senengnya budak nih sing dieling-eling mboten kok mergo dimerdeka ana bebas gak nyaur mboten iku bungae atine niku dene napa Kanjeng Nabi kok welas karo aku diparingi kurma ajwa kurma niku dipangan ambek mlaku ngerti buk perjalanan niki kurma karek separo cacak ana wong njaluk ning
Ngeten napa, Mbok? Sampeyan niku nedha napa ning? Kula niki nedha kurma. Karene kula paeke napa ning? Sepuntene mawon, Mbok. Mosok sampeyan jane mangan karen kula niki. Mboten napa-napa ning. Weteng kula niki lesu temenan. Subhanallah. Ngemeno kurma karek titik iki lho. Sak umur gak tau nglakoni apik ngemeno kurma mek titik niku dibarengi ridane Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Sedekah titik dibarengi ridane Allah. Mari ngemeno kurma karen niku mansur. Ngoten niku malaikat Jibril niku lho. Langsung wangsul dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Enten napa malaikat Jibril? Namine budak niku asale teng neraka. Sakniki wis ngalih ke swarga. Mbok ngira dipun susul malih napa budak niku dijak wangsul mriki. Astagfirullahaladzim. Budak wangsul niku Kanjeng Nabi ditangleti kali Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Kanjeng Rasul, nek budak niku dadi ahli neraka. Umpama budak manggon teng mriki napa kula pari panjenengan jangi ketularan dadi ahli neraka. Jawabe Kanjeng Nabi, ora. Sing diarani akhlakul karimah yaiki. Mung intine gak pantes daleme Rasul dinggone ahli neraka. Namun niku. Hon malaikat Jibril dawuh kaya ngaten disusul. Jak wangsul. Bareng wangsul ditakoni, budak dalem Kanjeng Rasul. Awakmu bali rene ora berarti aku merdekakno awakmu tak jabe. Terus terang awakmu diboti karo keluarga kene, nyambut gawe kok kene, bayaran tetep ora nyangkut sing tak merdekakno. Cuma aku butuh takon. Keapikanmu iku ya apa? Mular ditakoni ngoten niku. Kanjeng Rasul nuwun sewu. Mboten saged nahan tangis kula nek ditanggepi kaya ngoten. Sing diarani budak Kanjeng Rasul bejat jaba jero nggih budak. Kak, pekara kaya ngene iku Allah Maha Pengampun. Sing tak takokno bek menawa kon tau nglakoni sedekah. Budak niku Kanjeng Rasul kecilik sampai ageng kaya ngene iki. Blas mboten tau nglakoni sedekah. Wis pikir dhisik. Baik menawa kon tahu gemeng apa-apa nang seseorang. Lah niku Kanjeng Rasul. Kula wangsul panjenengan sangoni kurma ajwa. Kurma ajwa niki kula tedha kali mlampah. Karek separuh niku lho kula kepapakan wong ngemis. Kurma separuh niki dijaluk sambatan petenge lesu. Diniku kula sak umur mboten tau sedekah. Kanjeng Nabi dawuh, napa? Awakmu
rakson ittaqunna rawalau bisik hitam rotin. Jagalah dirimu dari sentuhan api neraka, walaupun kamu hanya sedekah separuh kurma. Subhanallah. Lha sakjane niku kula kali panjenengan ngawontenaken Maulid Nabi berdasarkan hati cinta dhateng Kanjeng Nabi. Yakin sedekah panjenengan iki iso didohno karo geni neraka. Allahumma